L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Ona dina suoso, tanggal 8 likur Juni, tahun rong evo ro likur, petugas songko Trinidad Stuart Young, wis duweni hubungan karo Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi, sawise doing business seminar ono Hotel Ramada. Nyambut kawe peparengan songko kas lan lungo, iku sing rembukan wikati banget, lan kepriye bakal ngiat ake kesempatan iku. Ona dina Rebo, tanggal 29 Juni, tahun 2020, ona daerah Sony Point, Build Management, wis dijumeng ake, mane langsing rawi Bapak Menteri Kenneth Amuksi. Tujuan iki supaya perlu songko korps polisi Suriname, sak negara ona ing macem-macem daerah-daerah, bakal ona build manager mane, iki kanggo duweni sosial kontak, karo penduduk-penduduk ing daerah kono, lan kanggo njoko keamanan kejahatan, lan jamin ake keamanan daerah-daerah. Bapak Presiden Santokhi lan Ibu Menteri Mari Leivens, songko Kementerian Onderwijs nduto ake, pemerintah iki nyukupi kanggo pendidikan utamane kanggo lengo langkas industri sing bakal tumeko. Ono ing pendidikan profesi kudu dijinglengi iku sakwijining kaputusan. Sing pemerintah Suriname nduweni kanggo tembemburine negara Suriname, Bapak Presiden Santokhi anggone matur ana dina Rebo tanggal 29 Juni sing wis kepungkur kanggo ngresmiake lokal praktek LBO High the Fries von Freiburg ana ing Kabupaten Saramaka. L'especiori dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname.